Wijing-wijing para sutresna budaya Jawi saha basa Jawi ingkang kinurmatan pinanggih malih kalian kula Budi Bekadul. Ing mriki kula badhe ngaturaken tuladha atur pambila sungkawa nalika kula panjenengan sami wontenipun pangukti layon. Ing mriki khususipun ing Kutha Surakarta babagan atur pambela sungkawa biasanipun dipunaturaken dening Bapak Lurah utawi Ibu Lurah ingkang manggen wonten ing wewengkon ingkang nandhang dukita. Ing mriki kula badhe ngaturaken sekedhik nopo ingkang sampun dipuraturaken paraga hamicara atur pambela sungkawa ingkang dipun sarirani panjenenganipun Ibu Lurah nalika panjenenganipun Ibu Lurah dipun dawuhi atur pambela sungkawa wonten dalemipun almarhumah Ibu Guru ingkang sampun nurut wonten ing kasedan jati. Semoga dipun pigatosaken menapa ingkang dipun aturaken dening Ibu Lurah minangka paraga atur pambila sungkawa. Semoga. Ingkang kinurmatan para putra wayah almarhumah Ibu Insinyur Insiwi lan sanes-sanesipun keluarga agengipun almarhumah Ibu Hajah Sri Indrasuti binti Sumario. Ingkang kinurmatan para pinisepuh, para sesepuh, para palayat kakung saha putri. Saderengipun kula lajengaken nanging kula matur monggo tansah kula dherekaken ngaturaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awis daya kemirahanipun awujud menapa kemawon ing siang menika panjenengan sedaya lan kula saged makempal wonten sasamudha kita menika. Inggih saperlu atur pakurmatan pungkasan dumateng almarhumah Ibu Hajah Sri Indrasuti binti Sunaryo. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, mliginipun para putra wayah ingkang nembe nandhang prihatos. Ing mriki kula pemerintah Kelurahan Sumbu, lurah lan sedaya karyawan-karyawatinipun, inggih makili sedaya lembaga ingkang wonten wewengkon Kelurahan Sumbu, kados RT, RW, PKK, LPMK, KTI, Linmas, PBRI, Pepabrilan, sak panunggalanipun. Ya makili sedaya warga Kelurahan Sumber mliginipun warga RT 3 dumateng keluarga ingkang nembe prihatos ingkang nandhang sungkawa para putra wayah. Kula ginderek donga mugi panjenengan sak keluarga ageng kaparingan kesabaran, ketawakalan, keikhlasan lan konaah nampi pacoben ing dinten menika. Satemah keluarga ageng ingkang tinilar menika dadosa keluarga ingkang sae ingkang saged nglajengaken gegayuhanipun utami almarhumah ingkang dereng kawujud. Mekaten atur kula pemerintah Kelurahan Sumber lan amakili sedaya lembaga lan warga masyarakatipun. Kula nglenggana anggen kula matur kathah kirang cewet lan tepatipun tebih saking tata krama lan subasita kula nyuwun agunging samudra pawasan. Mekaten saderengipun kula lajengaken kula matur bilih biasanipun kula mbeta akte kematian program BK besuk kiamat bila sungkawa kirim akte kematian biasanipun kula betul rikala sambutan mekaten ananging amargi almarhumah tasih kependudukan Serengan nggih
Dados kersanipun BK dipun urusi Kelurahan Serengan, Kecamatan Serengan Kabupaten. Oke, dorong P, saking Pak Andre lagi satu. Bermenai mekaten, yang pangan untun, nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.